Gak boleh gak. Kok jahat ya we karo aku. Maksudnya apa? Kowe disepoti lho. Sepoti kok kok ngono. Ngajak gelut cerek. Eh, tandangan ana ngajak gelut tandangan. Hah? Ora, wis. Iya wis. Senengane. Senengane kaya ngono kok. Nake piye? Alon apa banter? Lah yo penak abeh. Iya. Iya, nek dipikir ya loro-lorone penak. Apa iya? Oh iya, bedane le emane manten ogo kuwi nek banter. Matene ra berkeringat. Kok nek ana sing jemburi amen. Iya, wah jan apik tenan. He. Wengi sayang. Iya, malam juga. Kepiye kabare? Alhamdulillah sehat. Oleh ra tau ndang sayang iki jane? Oleh wae. Oleh. Oleh. Iya. Ku langsung update story pol set. Apa nih? Iki adimu gawe story sedih. Kok sedih? Lah nyapa ta, Dik? Ngambuh kowe. Ayo. Kok aku mbok enom to? Mbokne aku mbok tuwa, iki mbok enom. Wis gampang lho, wae ora gelem kula. Alah aku nek tak delok lirikanmu kuwi karo Mega kaya seneng. Regeng digayengke. Duh, los ora rewel. Handuk. Ya, matur sembah nuwun. Lah iya. Iki dibukani sinom sik. Ya. Terus mengko diteruske karo ibu-ibu waranggono. Ya, siap. Ho-ho. Nuladolaku. Sawah esem
kuliah, kuliah juga, kuliah juga, ya kuliah. Sekarang kan umik bisa kerjaan, ya apa apa. Seneng ada ya. Aku orang aru mbah ibu aru sudah sisi gue aku meterman. Meterman, sentimen mah kurang dawa. Ya, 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 mengguyon, kese. Ya main guyon karo Mbah Darti aku seneng guyon. Jadi kok kayak Pak Pardi. Yo. Yo Pak Jadi. Pinapsu topo gawe apik digawe becik ora ngerti iki apike dipolo wae. Lah iya. Ah, wong-wong kaya ngene iki senengane ora. Aku ya meng guyon. Lah iya. Ning tenanan. Lah iya. Yo. Ama pun bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo nggih alhamdulillah sepisan kula ngaturaken nuwun kula nuwun wonten ing tlatah padukuan Kedung Karang Tengah. Yo guru kidul DIY. Oh yo matur nuwun. Heeh. Wonten ing dinten Kamis tanggal 25 Agustus 2022. Oh iya. Iki mengiki nduk acarane apa? Acarane utawa ujube ya kuwi tasyakuran utawa selametan pandhi besi miwah
Bakul Dwi Manunggal yo ngantri ngenekake acara acara wayang kulit. Oh yo matur sembah nuwun nggih, alhamdulillah nduk yo matur nuwun. Nah, ah iki acara iki wah jan yo luar biasa yo, papane kepenak yo, yo jan rada wiyar. Oh yo jan wiyar iki nduk. Lah yo oh, alhamdulillah wis bakul iki sak dalan ngulon kae iki wis ora ana enteke. Oh yo parkire ning kidul kuwi yo supaya cedhak kok nduk. Oh lah yo kulon kono ana ana sing kidul iki parkir VVIP. VVIP VVIP iki prematur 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 iki anu kae lho nduk sing khusus eksekutif atau eksekutor kae premium. Eh udu prematur udu prematur iki bayi lahir 7 sasi. Lah iya seneng ngapuk ora nggih, mugi-mugi tambah sangsaya raket anginipun kekandangan yo, sangsaya rukun ayam-ayam toto titi tentrem para sederek-sederek kelompok Pandhe Besi yo Manunggal anu Bakul Dwi Manunggal yo. Oh, oh matur sembah nuwun. Eh nuwis kok sing taun wingi-wingi yo tak kira acarane rasul utu seneng ngapuk ora. Eh ya kulino ketentu nek rasulan. Oh lah ya ora masalah. Eh muga-muga sangsaya raket sangsaya rukun paseduluaning para kelompok Pandhe Besi lan Bakul Dwi Manunggal. Oh iya matur sembah nuwun. Heeh. Iki ngaturake panuwun ya dumateng para tamu undangan ya sapa panjenengan setunggal asisten 3 ya angka 2 staf ahli hukum ya terus angka 3 panjenengan KA Dinas Budaya ya KA Kominfo ya KA Dishub Dinas Perhubungan ya KA Dispar Dinas Pariwisata ya KA DPMKP 2KB ya matur sembah nuwun cih matur sembah nuwun mugi saged dadosaken berkah kagem sedayanipun amin lan matur sembah nuwun sampun nimbali kula sak rombongan kula sak rencang wonten ing mriki mugi-mugi tansah pinaringan warga ing mriki tansah pinaringan sehat bagas waras mboten wonten rubeda punapa-punapa ingkang dipun gayuh saged semulur saged kasembadan jujur semula anggenipun nggadhahi kekayuan yo nglampahi kewajibane yo amin matur sembah nuwun yo matur nuwun ya muga-muga ya sangsaya raket kekadanganing para warga ana ing kedung kene kedung Karang Tengah iki nduk ya matur nuwun haah iya matur sembah nuwun wis makung guru enake ya guru ngaturke panuwun ingkang tanpa upami ya matur nuwun banget eh matur nuwun banget iya iki uga ana tamu undangane sapa meneh ana ya kuwi penjane kelompok Pandhe Besi Kajar 123. Oh ya siap matur sembah nuwun ya heeh oh. Kesekane WA tak wacane ya iki uga ana salam ya saka penjane Pak Rian Eko Wibowo putra Bapak Suharno Nasdem ya matur sembah nuwun salam balik heeh uga salam Pancasila semangat dan sukses untuk Muswil Pemuda Pancasila muga selalu kompak lan jaya yo amin heeh sansaya rukun kadangane sansaya raket yo matur sembah nuwun heeh iya terus iki awake dhewe ngopo eh wis ngaturke panuwun yo banjur awake dhewe ayo nepangke para sinden yo ya mbok menawa wis do para miyarsa ning para warga ning tlatah kene wis padha pirsa wis padha tepang kabeh ya ning sak urane ya dikenalke nggo syarat. Oh iya iki ngarep mburi kok nduk ya sangka kae songo ya ora apa-apa saka sing pojokan kana dhewe ya ana Butri Nil Sudarti ya saka Jeruk Legi kuwi mbah dhewe. Oh iya mbahku ya mengulon ana Bu Liliawati saka Ngelebak. Oh iya terus mengulon ana Bu Tarni Ihwi ihi eh oh ana Mbok Jumring Bu Susmiati saka Kajar. Oh iya cerak cerak kidul kono ya matur nuwun terus kulone Bu Susmiati lagi Bu Tarni iya lagi Bu Tarni saka Ngelebak ya Wan ya terus ana Bu Tias saka Randu Sari Watu Sigar ya mengarep saka Tan Dewe ya iki sapa jenenge iki
Oh iya. Ketitik saka gelungane aku apal iki Mbak Saras 008. Iya. Saka Ndlingo, Jawa Barat. Ndlingo kok Jawa Barat? Ndlingo Bantul. Yo gawane, gawane garwane. Iya. Iya, mengulonono, mengulonono Mbak Yanti. Yo. Waduh. Terus mengulonono sapa? Ana mengulonono mbokmu, mbokmu. Kok ganti haluan kowe saiki? Ganti wae. Iya. Ya nek iso ki loro, nek iso ki loro-lorone tak rengkuh. Ate ge tak rengkuh ku supaya iso rukun nyinden bareng wong loro terus ngono lho, ora kok apa-apa ku ora. Senane kok kanca-kanca ku ndek pikiran sing ora. Aku sing mikir dhewe ora nak mikir. Lah seneng ngamung kula dhewe ana sapa iki ya mbokmu sing siji wis kabeh-kabeh kok arep di weh ya ora apa-apa nyatane ya wong ki ora enek sing ngerti kok lah iya oh iki nek iki sing anu mbok tuwa ya etane ge mau anu mbok nom oh ning apa jenenge ora wis bener nek kowe. Sing penting ora ribut. Ya aku ya mung geguyonan kok nok. Ya gegojekan mari kena ya. Sosia wis ora masalah nek kowe. Sing penting ora ribut. Ora dadi kendala. Ya iki ana nawala. Ana nawala. Ya. Wah. Heh. Sing penting ora ribut. Sing penting ora ribut. Lah nek arep ngentuke kuwi ya kudu ribut. Lah iya kok ya. Lah iya aku yo menggojek ya. Selamat sukses untuk Pandi Besi dan Bakul Kedung. Amin. Yo Karang Tengah mugi tansah guyub rukun kembah ripah lo jinawi. Yo nyuwun lagu gugur gunung mewah sambel kemangi saka Pak Agus Sulistyo AMD Lurah Baliarjo Wonosari. Nggih matur sembah nuwun. Yo saweran 100.000 masuk ngesak. Yo. Apa liyane ora tok bagai. Bagai wae iki ora ngerti seluk belukku ning mburi kaya apa. Tresnaku karo para sinden-sinden iki wis dhuwur ora umum. Ya tak ngokon tuku idep. Ya. Lah iya kok. Lah iya bener kuwi. Ya kaya ngono kuwi kasu nyatane kaya ngono. Iya. Ya ora kok jeneng pamer kok aku nyemeng ngomong. Ya terus ana. Ana nawala meneh, kita waca nisan kabeh, ndak mengko ora kumanan wektune. Ya. Heeh, ndak ana sing ora disebutke kok ndak lali, ndak ora prayoga kedadeane. Ya. Ana nawala. Ana tak wacane. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem yucangik kula nyuwun lagun Podang Kuning ingkang nyekar Mbak Mega. Ya. Lagun menika kita aturaken kagem sedaya warga masyarakat Kedung 1 dan 2 mugi tansah guyub rukun sedayanipun amin lan kagem ki dalang sak rombongan mugi tansah pinaringan sehat sehat selalu amin saking kula penggemar wayang kulit Pak Sumardi bapakne Luluk ya oh, matur nuwun nggih matur sembah nuwun wassalamualaikum waalaikumsalam sawerane 100.000 masuk ke sakmeneh ya. Alhamdulillah sesuk iso tak nggo tuku gapit. Iya. Oh, ora tuku sendal. Ora sendalku wis anyar meneh. Tak delikke sangka apike ndak ilang tak delikke ning isor kendang mau. Iya. Ora masalah. Kowe mesti ngono kuwi. Yo, mergo penjahe pongku kowe iki usil. Ngerti barang apik ngono kuwi dikanronge go Bali. Iya, patute dipolo wae. Gah. Ora sikat kumban ku sikat WC. Aja kebangetene karo rombongan. Ora iki sangka tresnaku karo kanca-kanca iki tak ngenekke. Yo, nek di ngono kowe iki seneng atine. Seneng atine lho nek sing ora cedak. Yo. Yo, men seneng atine ngono wae lah. Lah iya. Heeh, niatku iki nyenengke kabeh. Yo, pemirsa terhibur, para miarsa terhibur sing napa sing kagungan dalem sing kawegan, iki jenenge sing anggap ini ya terhibur, seneng, penarangan sehat bagas waras ini aku seneng ngeras bene ya alhamdulillah, bersyukur ya
ana nawala ana kagem panjenengan Mas Dalang ing sak mangke kula wanjil buat utawi guru-guru kula badhe nyumbang lagu saking Pak Endar. Ya yo rada pilek aku. Lah iya, mula rada atos suaramu. Atos wae nyuarani para dolop. Ya kanca-kanca. Ya kru masah. Ya sawerane, sawerane 50.000. Ya masuk ngesak. Ya oh nek 50.000 ora masuk ngesak, kok masuk ngesake sinden-sinden. Oh iya, piye tenan kuwi? Ya terus ana, ana meneh. Ya ya ana nawalane usawerane sik tak etunge akeh iki tenan akeh tenan iki akeh iki andel 50 petang lembar 200.000 alhamdulillah. Iya engko ya heeh ngersake assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Bapak Karjilan Umbul Sari Piyungan. Wah tebi-tebi saking Piyungan, wah luar biasa. Ya nyuwun lagu Sambel Kemangi miwah. Wah tak kira nyun lagu Sambal Kemangi karo lagu Tombo Kangen lah pono ono wae. Tombo Kangen ya Sambal Kemangi mau lai lai ya ya gua dipinangkan siji-siji. Oh ya terus ono meneh wes sisan kabeh wae kok nduk. Ya nek sing grisane ya ngen selarep nabuh ya ngen. Ya ora masalah nyuwun lagu Sesideman iki nggih Bu Susmi. Oh nggih Bu Jum ya ingkang nyekar Bu Susmiati ya saking saking Bapak Lurah Karang Tengah ya sawerane. Oh ya 50.000 ya ngene iki aku buka amplop nang YouTube dadi kontroversial. Lah mung buka amplop eh sembuh kok nduk jaman saiki teknologi wis macem-macem maneka warna. Ya hooh sing penting aku konsisten ya sak rombongan tegese iki sak rombongan konsisten ya lah tanpa aku kowe iki aja kaya ngono eh aku mung guyon lho iki guyon iki ora tenan iki anu dalang iki tanpa wiyaga ora mlaku ya semono uga wiyaga tanpa dalang iki ora mlaku ya kudu kabeh iso saling melengkapi ya antarane yoga lan sinden sinden anu lan dalang dalang lan yoga kudu iso saling melengkapi ya lah ya ya pancen kasunyatane kok mangkono kuwi kok nduk ya iki ya aku arep iklan kaos. Oh ya nah iki can endorse iki saka kok grupku dhewe ya iklan apa kaos Mas Da kuwi sing dol ning kiwa kotak iki. Lah ya ya ta oh neng ngarep masjid stane neng ngarep masjid ya hal sing cetha cetha wae iya neng ngarep masjid ora neng kulon kotak ya heeh regane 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 sing dawa 90 weh sing dawa 80 ha sing dawa 80 ya sing cendhek 250 lah kok larang sing cendhek weh bahane beda. Oh bedane weh beda bahane luwih sithik nek sing cendhek iki nek sing dawa iki luwih akeh. Oh ya mergo dawa karo cendhek ya terus warna kuninge iki prodo mas Proto Mas anu Brom Liong Brom Liong Brom kok Liong ini gimana jalan Brom Cap Nogo ya ora sing cendek regane 75 ya ya mengguyan kok nduk. Oh lah ya heeh ana meneh ana siji iki di teruncal ke sini ya heeh katur Mbak Cangik Wilujeng dalu dalu saking kula Bapak Supriyanto badhe nyuwun langgam Gubuk Asmoro miwah Caping Gunung badhe kakentunaken kagem Bapa Kades Karang Tengah Ibu Tukini bakule bakmi kulon RSUD Wonosari. Oh ya matur nuwun nggih ya wis diaturke kabeh wis diwacake kabeh pamundutan-pamundutane heeh ya karek minangkani mboko siji-siji mboko siji nduk ya muga-muga ora ana kelewatan anggonku buka amplop mau kasan sing nemu amplop eneng kene entuk duit 50 aja tak kira. Lah iya kelingan aku kepiyakan eneng omah kae kepiye aku buka sawaran ki ora ngira enek duite 100 sing kecer eneng nggon jero ngisor kono heeh bareng bar wayangan ki Pak Ji ku ngelusati debok ki nemu 100 kok kok ora omong aku iki duitmu ngono wae ya gur disak wae. Nemu
Ning yo pancen tak ikhlaske tenan. Yo men ku tumbas rokok. Heeh, men ku tumbas ses. Yo. Ya pancen yo nek aku Pak Deku siji kuwi iki yo. Beda. Yo bedane, bedane yo ora padha. Oh iya. Lah yo diaturke siji-siji. Siji-siji. Yo. Arep apa sik iki nggih? Antuk sangka kae. Hah? Podang kuning ke opo ya? Oh, podang kuning ya. Sik endi to kita golekane. Oh, ya heeh iki. Sing di dhewe ya. Mosok ya langsung ngedeke mega to kita. Nyekso dalange ngono kuwi jenenge ora. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Iki sing disungi sing dijaluki mega. Oh, saiki mega ngadeg. Ya. Ora yo mbokmu iki. Nek kowe iki urang muni, kuwi urang muni nek. Pe. Kenyanyin apa Mas Da? Hah? Kenyanyin apa? Podang kuning, ora kungu dawa. Mboten. Aku budek kok. Nek tenan, nek tenan awas. Emang wis tenan. Oh ya, syukur alhamdulillah. Aku wong serius, sok ora pernah bercanda. Bercanda? Heeh. Omongnya serius. Aku ya serius jane wong iki. Memek diseriusi kuwi kok wae wis dur, wae digawe becik ora ngerteni kuwi mau. Ya. Tak kira ki wae kon nyanyi. Aku ngenteni pek kamu. Kowe kok mbok nom. Terus rampung lho leh penyanyi. Aku ngenteni pek kamu. Eh lha aku ki pek kan dhisik gur tak anggo meneng ngerti ra? Wis tenembang ora ta. Takoni ora ngaku iki ora. Wis gak kepo. Takoni napa? Ah wis wong kowe. Men jelas. Ah ora jelas. Ya. Napa Pak? Nggih. Okay. Aja diuring-uring, aja disia-sia. Weh, saka sayangku. Aja. Ora tegese iki saka anune lho. Ya. Ya. Nanu. Natian wujud temong. Sri Huning Utu kaya suarane Bulia asli persis tenan mirip tenan mirip Bulia pena kesleongan wek jur di sendiri weh murah lho ceng mirip tenan mirip suantre Bulia narap ngomong kesleongan lagi saya terus terang lah ngurah udan aku seneng rendeng seneng aku seneng rendeng eh? Ya Allah ora aku timba Elisa ya. Lah nek iki nek aku wis ngene iki diliarke. Ya. Kaya acara Trans 7 wae iki sana. Halo. Halo Asmanis. Terus mra golek i
si podang jenar. Ki ana pamundutan saka sapa? Saka penjane Ki Ageng Pandan Alas DPRD Bantul penjane Bapak Haji Supriyono MSI nyuwun lagu Ojo Lamis utawa Sarung Jagung sik nyekar Mbak Mega. Oh iya. Engko gampang nek goro-goro wae. Ya. Mbak Mega terus tarian. Hah? Sake Mbak Elisa lho. Ajen kowe iki kaporit ta. Apa? Kaporit ning YouTube. Kaporit ta apa ta? Ya sing cedhek. Nek karo aku yo kaya ngono jenengan iki. Aku mbas. Wah, wong iki bingung ke. Bingung ke wong bingung gak? Wis gak ora. Ngapa? Lampu. Aku jare iki bingung lho. Ning aku iki bingung apa sing tak bingung ke. Pilih aku atau dia ngono kayaknya wis gak ora wis ditake ora pilih dua-duanya gampang ipa pengenga tiku nyanding ya men nyanding bisa dati kenapa mas? Manten manten siapa? Kimpul Kimpul karo siapa? Hah? Kimpul karo siapa? Karo kowe kuwi alah aku nek tak delok lirikanmu kuwi karo Mega kaya seneng pek nomoh wenjur kayak kayak Mas Kimpo. Weh, orang le remoh. Lah terus? Yo, kui mau. Kui mau ngapa? Eh? Sing jelas. Aku kui roh liri aneh. Kimpo laro kue kui kaya beda lo. Lo, beda pi? Cemburu. Beda nih kui rapor do. Yo. Tombo. Yo. Iso awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran anggole sing tak saya. Pikirku
Aku arep lungguh bae, aku wis aku ngrumangsani. Aku sadar diri. Wis kok saiki nggawa arjen, nggawa ketipung kek kowe ndangdutan ning perapatan kana ya. Perapatan dhewe kae. Iya, ora. Ana pamundutan meneh ya saka Jakarta ya saka dise tak golekane mbeko ketumpuk-tumpuk nduk. Oh iya. Saka penjane Mas Kentrit ya sugeng dalu Masda monitor dari Tangerang nyuwun lagu Caping Gunung dijenggleng ingkang nyekar sebelah Mbak Mega. Wo Mbok Nom. Dajo. Menawi angsal kula rengkuh teng Tangerang. Wah. Iya guyon kok enek tulisane guyon ha ha ha. Baik di Mas Kentrit wajib pun di TF sembah nuwun matur sembah nuwun Mas Kentrit ya sawerane 200.000 oh iya terus ana ne apa ora ana engko sik engko bae engko sik tak goleane iki saka Pacarjo ya assalamualaikum. Waalaikumsalam saking kula Pak Samingan jeluk Pacarjo Semanu. Oh iya usuk tanggal 5 September awake dhewe warung Suan Prana iya nyuwun lagu Podang Kuning. Wo sampun dipun pinangkani. Yo kula gabung kalih sing iki wau Pak Samingan. Wo yo matur nuwun. Yo matur sembah nuwun. Yo terus ana meneh saka anu kosike saka Pak Sandiyo. Wo tak kira request lagu. Yo. Kisah anu penjane Pak Sino Kalasan, yo Pak Sino Kalasan nyuwun lagu Kacu Kuning, bu yo. Mengko bagiane Mas Bagong, yo. Karo Mas Petro sing warna kuning tenan, yo. Separingane Pak Sino, sing korak metu dhewe, yo. Matur nuwun. Terus ana iki engke sing kon saka Mas Kentit iki engke diutamake. Mergo yo pancen mbok enom tenan. Yo mbokmu. Ayo mbokmu ngajeng mbokmu. Ayo ngadeg Mbak Elisa. Ayo nduk, ayo nduk. Mbakmu. Ya iki selak esuk iki, enggak usah ragu. Sepati, mbakmu maju ngono. Pancen sing pamundutane Mas Kentrit ki anggere nyentok mbokmu nom wis. Diutamakan. Iya. Kok nek ana sing jemburi, amen. Wah jan apik tenan. He. Wengi sayang. Iya, malam juga. Kepiye kabare? Alhamdulillah sehat. Oleh ra tak undang sayang iki jan? Oleh wae. Oleh. Oleh. Iya. Ku langsung update story full set. Apa nih? Iki
Adimu gawe story sedih. Kok sedih? Kayaknya apa tau dek? Ngambuh gue ya. Kok aku mbak enam tau, mbaknya aku mbak tua, ini mbak enam. Ya gampang lho, langsung aku lemku. Nggih, saat ini pun ngaturakan sugeng dalu kagem masyarakat Kedung Karang Tengah nggih. Inji bener. Nggih, menika acaranipun apa to Mas? Syukuran utawa selamatan Pandhe Besi. Oh nggih. Pandhe Besi lan bakul dhuwit panggal. Iya. Nggih. Lah nggih niki nggih wayangan. Iki penonton semeno kae iki nek kon lingguh ngene iki nek ora wayangan ora gelem lho. Ora gelem. Lah nyapa? Lah ya ora ngopo-ngopo, lah ora enak apa-apa kon lingguh ngene iki ra ya ora. Ya. Iki aku kan ngapa iki? Hah? Kan ngapa aku? Iki capek gunung. Capek gunung. Heeh. Aku piye? Kepiye, Mas? Allah. Cak duit ya. Wes ngantuk-ngantuk apa? Sentemnya diteke, Pak. Hah? Tengah sentemnya diteke. Lah, ayo, Mas. Wes ngantuk urung. Wah. Cak sik. Ngantuk urung. Oh wis ket mau. Wah, lho wis ket mau le ngati. Heeh. Iya. Iki ngangge bawa ta? Iya. Ya. Bawa dicenglengke, Kak. Aja meri, Mas. Aja nangis. Yo, aku selak kangen. Lah kangen karo suara khas campur sarimu. Terus elektron. Kangen suarane apa kangen apane iki? Kangen kabeh-kabeh. Blengah, blengah. Walah, walah. Wis kaya saben bengi. Iki sido apa ora to, Jan? Sido wis gak ora, wis ora. Saben bengi apa sanggup kas kaya swara sraginan ya persis ya nyawa masuk kabeh-kabeh yen memajang mengkaro aku seneng lehmu ngentrok-ngentrok. Maksudnya cengkrok iki neng. Mau ora tak ngonoke mangsaku? Hah? Lah mangsaku ora tak ngonoke lho. Apa iya? Tene urung. Tene urung. Ya duwe. Duwe karo liyane. Ya liyane. Apane? Oh, wayange. Oh iya iya. Dituntuni to, Mas? Ya. Hah? Dituntuni. Kempeng. Ya. Kempeng wae waton. Gunung. Sapitan. Kok sapitan to? Hah? Pacitan. Lah ora wurunge ya kan kono. Yo, pacitan. Pacitan. Oh,
aja banter-banter ta Mas Kimpul. Alon-alon wae, men awet. Men awet apa? Kok ndak rontok lho. Rontok kapane? Maksudnya iki lho. Apa ya? Panen. Apa to? Apa to Mas? Jenengan ki nyawang apa lho ketua iki? Ayo, Mas Kimpul ket mau nyawang wae lho. Seneng-seneng. Oh, Kimpul ora enak. Ayo, Mas Kimpul. Oh, nyawang Mbak Tati. Oh, lancur ngalihke. Ngono kuwi ora. Apa ora perang karo dalang no? Kimpul mulai. Golek mamake. Panas udan. Ayo. Panas udan. Panas-panas. Panas udan, udan panas. Aling-aling, aling-aling, aling-aling. Capek, capek, gunung. Akhirnya Pak Sandiyo request lagu. Napa? Request napa? Ini luar biasa, maja sukses gih. Ya, salam kang. Oh ya ya. Nuwun saya mboten saged derek derek lewat YouTube mawon. Siap. Ya. Nyuwun lagu Sambang Dalu lan Lesung Jumenglung versi Surabayan. Transfer melalui doa. Jos. Gih, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ape? Sip. Sopo kuwi pendemung? Ya. Matek dagelan. Matek. Kok aku ket mau iki mbaten koyone sik anyar ta iki? Endi? Ana sing anyar ta? Sopo? Pokoke ana sing anyar HP-ne Mas Kimpul ketoke anyar. Halah, halah, halah. Oh, HP-ne sing ilang, Tem? Iki ta, iki ta. Oh. Wow. Masih ngendang barang ya HP-ne ya anyar. Wis sandale kuwi sing anyar ndak. Oh sandale ya anyar. Heeh. Bar mayang iki jur sandale anyar. Natian wadon sarto. Suara sule kumandang suara. Kelakon minuman ne banyu ane Yeah.
ngomongmu suaranya apa? Baik. Kita uyak-uyak suaranya yang... Iya sayang. Orang ya, ya. Menutupi kesedihan. Dapuk, dapuk. Pokoknya aja kate kalah. Ya gak ora. Sekar bisa sayang. Iya, yeah, sama-sama. Wes gelem go. Ya. Ngapa ta, Pak? Aja ngono kuwi. Ora ya meng guyon. Ya. Ana neh. Ya. Saya kok sih kayak dilit gulai aneh yo sambel kemangi yo mana sih kok sih kayak oke banget ya mambutan nanti wah jangan serah oke kelan kaos mau gubuk es moro yo kesopo sih bareng kita nih mbak anu gini siapa lagi mbak anu mbak Yanti yo gak ya mbak Yanti cuma menang. Iki gandeng ora ana bintang tamu iki memanfaatke para sinden-sinden. Iya. Heeh. Lha. Swara napa niku? Eh? Swara napa? Swara cangkem niku. Wah, pedes iki. Iya, pedes kok. Eh, ngantaraken sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Bu anu Mbak Yanti. Heeh. Nggih, leres Ibu. Siwo, eh? Siwo. Oh, ora siwo. Lah, leluhur. Sono lakon Yanti Nitis. Apa kuwi? Nitis. Yo. Netes. Di anu wae bawane apa jenenge Gubuk Asmara. Sing anu neka kae. Yo. Nyingkar nyingkur
iki karakter suarane kok lantang. Iya, cetroh. Iya. Olino nyuarane jare. Iya. Wewe tane nyingkar nyingku lelampahan kangka ngono paibu mangan gua gong wis tak gongane cangkem dhewe urung sing wae. Ah. Yo. Tur. Yo. Tresno tulus nadyan nengku buk asmara. Ya karo mongki wola wali. Lah iya. Yo. He anu yen. Elingan kubur kae biyen
Iki mbak, anu apa leluhur Yanti iki jane? Kepripun? Jane masuk ning wis tuwa. Kabeh-kabeh lekas, lekas. Urung-urung tuwa. Hah? Urung tuwa, anggar arep tuwa tak lorot, ra sida. Ora sida. Ra sida. Carane, carane? Ya anggar arep tuwa dilorot. Bo. Wis genah nek kowe ora usah diomongke. Iya. Catatan sajroning ati tetan luntur saya berarti aku gawe dadi garwa berkoleri ning kubur asmara. Matur nuwun. Sampun katon. Nggih, matur nuwun pirangane leluhur Yanti. Anu Mbak Yanti kok leluhur. Lah iya. Terus iki ana pamundhutan. Iya, wah wis kabeh-kabeh kok sinten arep dikalapke. Ya pancen kaya ngono kuwi kok sing pengangkahku ngono. Oh iya. Ya minimal iki ya paling ora ya ngawur 3-4 sing genah kuwi 8. Sak rombongan iya ana sambel kemangi iya sing nyekar Mbak Saras 008 iya ya ya iki iya iya ketua kepala suku Ndes Butak iya jeneng Mbak Saras iya yo awas. Iya ngalah. Ngapa toh? Blenga. Kok jahat ya we karo aku? Maksudnya apa? Kowe disepoti lho. Sepoti kok kok ngono. Jak gelut cerek. Tandangono nang jak gelut tandangono. Hah? Ora wis. Iya wis. Senengane kaya ngono kok. Nake piye? Alon apa banter? Lah yo penak kabeh. Iya. Iya, nek dipikir ya loro-lorone penak. Apa iya? Oh iya, bedane le emane manten ogo kuwi nek banter. Batene ra berkeringat. Ya maksudnya nek joget ngono iki lak ya berkeringat to. Sing nabuh barang dakduk kuwi pikiranmu kuwi. Sopo ta sik dakduk iki? Kowe. Ketut e. Sapimu pakani ro. Ngarit kono. Ngarit. Wae, ora sida ngarit nang ngono kowe. Ora sida ngarit. Iya. Ya langsung aja Mas Kimbol. Iya. Sesuk-esuk. Sesuk. Thank you.
kasih. Go klimak bareng. Weh, lah kecah nek kowe iki. Lah sing ditani iki kowe. Nganggo apa? Hah? Nganggo apa? Lampu jare omongane. Wong sing ngomong. Yo. Lah iya wis pokoke mbek iki los ora gagas apa-apa. Los. Yo. Terus ana apa neh? Ana jane nduk. Yo. Fragmen. Yo. Nek apa iso ngedeke anu kuwi. Wira swara. Langkah-langkah ya iya sesuk bengi meneh iya nduk ya wis jam 12 wis jam 12 ya iki wis ngentekke lagi jam 9 ding sampe mateng oh sambel kemangi we jamannya ro paringan kok iki kok terus ana anu caping gunung gubuk asmara wis ya bulan tak iki gara-gara rakumanan gending ya wah gugur gunung iya dari dewe penutupan limbuan iya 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 di balik pelok ah kayak kur iya siap sane hawane hawane kaya lagi jagung iya la iya iki ayo wenduk wis wis wektune wis esuk wis ganti dina iya iya ora apa-apa ora apa-apa iya diteruske engko nek goro-goro diteruske nek goro-goro limbukan ki aja suwe-suwe mundak juwarai iya heeh matur nuwun ya neruske lakon iya saurunge neruske lakon ya donga marang asaning Gusti Mamuji kirim Al-Fatihah nduk yo khusus ngelaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ngelaruhi Kisana Nugroho wa ilaruhi para pembendhe dalang sakno sumantara Al-Fatihah oke yo
kula ugi ngaturaken sugeng dalu. Ya, wilujeng wungon dumateng panjenengan Pak Suharno SE. Ya, wilujeng dalu, wilujeng wungon. Ya, matur sembah nuwun. Ayo neruske lakon, Nduk. Ya, ayo tak dirake. Kanten ingkang sakarakatung mewah kembang-kembang menara Kang Esmo harum menolan oyot-oyotan kadheku sumo mangambar-ambar woro kukusi tupaku melon kehelun katiku semua lereh miko mimbo patoro tan samara pamoring sukmo sukmo sinukmo nyawinah yoweng asepi sumimpen telung engkel bu pambu kanik warono terlen saking liap layap pengalu ayuku bindo besating sumbeno tan kausa manjing putih jagar sangaruk kena gantok kucapo sang hiwang manik moyo ngawi sang jani pura durandoro wonten ing kayawangan Suraya kunceng kanceng langit kelap kelap katon lirik sang alis risang maweh kandrung oh. Sabaran katulu kira moyak mayek oh.